Sira kabeh supaya padha beat marang ingsun ana ing perkara-perkara iki. Sira kabeh ora kena nyekuthokake apa wae marang Allah, ora entuk madhakake Allah marang apa wae, ora kena maling, ora kena zina, ora kena mateni anak-anak ira kabeh. Sira kabeh ora kena nganakake gegorohan kang sira gawe-gawe ana ing antarane tangan lan sikil nira kabeh. Sira kabeh ora kena bangkang ana ing perintah bagus. Ana perintah bagus ora kena bangkang senajan ra iso nglakoni. Sapa-sapa wong kang nuhani apa kang dadi kesanggupane Allah kang bakal angganjar wong iku, lan sapa-sapa wong kang langgar apa kang disanggupake nuli ditutupi dening Allah, perkarane wong iku terserah marang Allah. Yen Allah ngersakake kena uga di ngapura lan kena uga disiksa. Sapa wong sing nuhoni apa kang dadi kesanggupane marang Allah bakal angganjar wong iku. Allah bakal angganjar. Sanggup nglakoni perkara bagus. Kan dhuwur mau kan aja ngantek bangkang nggih. Aja ngantek bangkang perkara bagus, aja ngeyel. Perkara bagus iki senajan gak nglakoni. Gak iso nglakoni ini. Lah sing sapa mengo bantah, ora trima. Padahal barang bagus. Iku nek Allah kersa disiksa, nek kersa ya di ngapura iso katene. Niku tegese barang bagus ning cara nek dibangkang piye mung gawe dosa cilik, nek gelem nglakoni dadi ganjaran. Itu perkara bagus napa mawon sing kira awake dhewe ra cocok karo angen-angene niku ampun bantah. Nek sengen pun kula emperke kados dene wong diwayuh niku to. Nek wayuh niku kena, diwayuh iku kena. Nek jenengan kok napa ku ora trima diwayuh, gak trima aturan kuwi dosa. Senajan moh gak iso nglakoni ning ampun bantah nek niku asline kena ngoten. Paham nggih? Nggih, Pak. Nek asline kena ning ngomong kok kowe iso diwantuh gak iso nglakoni kan ngoten. Gak iso nglakoni. Ning penting aja bantah ngoten lho, aturan kuwi ngoten. Paham nggih? Iku contone ngoten niku lho. Diwayuh ya penting, Pak. Paham nggih? Nggih. Umpama sampean nglakoni dilakoni, umpama bojomu kuwi wong sugih bagus, rabenan ya. Ya kudu trima kok. Oh. Oh, syukur alhamdulillah bojomu melarat. Iya. Ya wayuh pikir-pikir. Ngopene sitok ya ra. Kober lingkuh. Lingkuh ra kober. Lah piye pentalitan ben sore. Jadi cara aturan cara sampean iki miturut angen-angen ora iso nglakoni sementing ora bantah aturan agama Islam. Mergo yo termasuk aturan.